ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ayo monggo nek arep mlebu ICU. Aku sing ngelekke lho. Nek sampeyan nekat nuwun sewu, niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat ndara, nek Kurawa nekat ora usah melu-melu go jotosane kabeh Pakdi-pakdiku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdimu, mbahmu Jatasana. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawakke dijotosi. Surtayu wonten dawuh. Wis ora kena dipringgake becik. Wajib ditegeli para Panakawan yen pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina mriki ngestaken dawuh. Paman kula atur seminggah. Bagong ora gelem menake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang kademel tak bumi angus. Silakan. Kowe rasa ndadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Patih Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki iso muni dijak rembukan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi wekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mulai ayo saiki rembukan sing apik-apik. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngastina ora ketamung sedela. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem maksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mungsuh. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Us. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ayo monggo nek arep mlebu ICU. Aku sing ngelekke lho. Nek sampeyan nekat nuwun sewu, niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat ndara, nek Kurawa nekat ora usah melu-melu go jotosane kabeh Pakdi-pakdiku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdimu, mbahmu Jatasana. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawakke dijotosi. Surtayu wonten dawuh. Wis ora kena dipringgake becik. Wajib ditegeli para Panakawan yen pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina mriki ngestaken dawuh. Paman kula atur seminggah. Bagong ora gelem menake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang kademel tak bumi angus. Silakan. Nek nuwun sewu lho, nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong Karang Kadempel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja diundang Bagong. Gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampya mati dening aku. Pun sekejake nggih. Wong edan ora. Nantangi kok njur minggat. Ayo Pakdi nek arep kepengin kewirangan mungsuh Antasena gene marganing patimu kaya Antasena.